Aduh Romo ibu ngapuran anakku yen ana salah lan luputku wis tak rumangsani aku duweni dosa nganti seprene isih krasa ana ning rino wengi ora lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa muga enggal atur paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya wani marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani suwargane donya ana sukune wong tuwa sing tansah setya tuhu gedhe ganjarane Bapak Ibu ngapuraken anakmu yen durung iso nyenengke panjenengan mugi-mugi jenengan tansah pinanggih bagas warasa tansah pinanggih anggenipun panjenengan momong anak putu cukup mugi diparingi yuswa ingkang panjang amin. Alga budaya rino wengi ora lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa muga enggal atur paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya kanthi ana anak lali marang wong tuwa yen kanthi ana 1001 sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani suwargane donya ana sukune wong tuwa wong kang setya tuhu gedhe ganjarane alga budaya matarakan wajah dalu kagok perkatan kabupaten Pirawuramu sudah menjaga sesarengan kawasan kadang konco sari campur sarinya Indonesia wonten alga budaya rino wengi ora lali tansah ndedonga memuji marang Kang Kuwasa muga enggal atur paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wani
sukune wong tuwa wong kang setya tu gedhe ganjarane suwarga donya ana sukune wong tuwa wong kang setya tu gedhe ganjarane. Tak kayak ngono. Alhamdulillah. Adewi sak rombongan Alga Budaya pungkasi adicara wonten ing dalu menika ngono. Sepinten niki? Nadane. Sak mene. Iki live streaming lho elek. Kena hujatan lagi ngade. Bisa pira Mas? Kuda. Jangan kau tanamkan cinta noda hitam hanya untuk membuat penyesalan. Lagune ulanang sini. Daripada
jogete monggo lho. Pasukan joget. Aku wis matur mek seneng ngomongan lantur wis tak aturi yen fon kamar kelali banjur munjuk bir kakean dadi kentir Gagas penting sesuk tuku berat injih mas anak bojo penting wareng jomo namuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen wis kener glosor dhewe ya mesane to ya ayo asik cukup kelelakonku Fatin bener kandamu mergo mendem rusak imanku iman rusak yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur bagi mendem ditinggalake selamat tinggal koncoku leren nuduga dongakno kuat mendemku wis ora kumat ayo asik Alga budaya goyange Pak ndak iso goyang sip losor dhewe ayo Pak goyang kena tak kandhani yen ngono aku rasudi lilakno aku
benta toto kleret nonduga dongano buat mandemku wis ora kuat. Oke, terima kasih. Ya. Spesial buat semuanya. Harga budaya. Harga budaya. Haran kokong nongko sesikan. Aranis nanggal sepisan. Kulit kuning lari, kuning langsan. Gawe hayawan ngelek itu korban asar. Pokong sewa, pokong isopo. Eman-eman moto, hai tinggal tenan. Lapis sikar lari, sikar ke pondok. Gawe hanyawan, kutu-kutu kepengen nyedot. Sanggul nganggo cucu Bapak beta semok Gelong meri Sopo nyain kepergo mesti ngopong melongo Iya Harga musik Indonesia. Italia. asik Masukkan jogetnya Laren pokong nongko sesikan Arenalis nanggal sepisan Kulit kuning lari kuning langsan Gawe hanyawan ngelek itu korban asar Ayo Pokong sewa Pokong isopo Pokoknya beta. Eman-eman moto Hanting gondelan Lapis sikar lari Sikar ke pondok Gawe hanyawan Kutu-kutu kepengen nyedot Harga budaya Harga musik Indonesia. Bapak beta semok Di sisi. Sanggul nganggo cucu Sepak
mantep banget. Sisih digelem mere dikelok mere. sapa kain kepriko mesti ngoplong-ngoplongo bakal semong bakal semong Pokoke beta minggu. Kelorat nganggo cucu jojo. bakal semong bakal semong Pokoke beta bunder. Apa? gelung digelung lereng Dikelok mere. sopo pian kepriko mesti ngoplong-ngoplongo sopo pian kepriko mesti ngoplong-ngoplongo Monggo Mbak Mita perawan ibu. Cimangga payanteni sugeng midhangetaken Asik. Tutu sana, tutu kada. Yen mati aku melu kelana. Ayo papan semrawang gawe tiba. Saja urip bebarengan. Bulan iki rawan tuwa umur kula 35 napa boten kendung keton mburi saking gunung kula anake wong tani Najan sira wong gunung enang enung. Monggo sagung ojak bareng matur. Najan sira wis dadi prawat tuwa. Aku gelem ojak nandur telo. boten nyono boten ngira prawan tuwa dilamar jejoko kula melingke kames sampun citra kula benjang pun atos disiyo-siyo Ora yen sio-sio Mbak Mita. estu Jane isin ngene iki. asik monggo lah jogete Saya wengi dayoe saya tambah. saya ramene Ya. iya Tutu sana, tutu kada. Yen kau mati, aku melu kelangan. Ayam abang semrawang gawe pimbang. Opo gelem tak jauh bebarengan. kula niki prawan tuwa umur kula 35 napa boten katuwung keton muri saking gunung kula anake wong tani Najan sira wong gunung enang enung. Aku saku ojak bareng
Jan siro wedati prawat aku satu gojang nandur telo boten nyono boten nyira prawan tuwa dilamar jejoko kula melingkikan mas ampun citra kula benjang pun ngantos sia sabut makaten Bandung mas Sesarangan Alga Budaya, Alga Manajemen Rorita Audio, terima kasih. Ada Amel, Fajar, Amel, Lia, ada Mas Holek terima kasih. Alga Musiknya Indonesia. Alga Musiknya Indonesia, Alga Budaya,
terima kasih. Matur suwun bosku. Mungkinkah hidup laksana segala kekayaan
Ya Allah, luar biasa sekali nggih. Nembang ya Jenengan rada ngerasa- lawas rada Nggih. kangelan ngono. Nembange rada Piye nyo? pripun? Brodek tenan ki mengaku. Lah jenengan redeg to? Redeg. Kok mboten ketawa soalnya. Ya soalnya pas jen anu Mas Kolek. Mbak Beta jen godi ya aku rada mepet ya Mak. Iya. Apa gitu? Lemu ngono lho. Aku apa jenenge? Aku juga dulu ngene wis ngos-ngosan ambek aku. Mergakno anu diapet jen koyo mak lep ngono. Lah jenengan iku kok saged mau. Tapi panjenengan panggah wayu Mbak Beta. Alhamdulillah. Heeh, jen. Matur sembah nuwun. Iki idolaku nalika ning Kuda Birawa kae. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, ya Allah. Belum. Oh saiki anu. Dhisik kan anu. Mbak Beta kan melu Kuda Birawa. Nggih. Lah sakniki medal. Lah terus melu jaranan kuda birahi. Allah. Cocok nggih. Ayo. Oh, Iki nyanyi apa ora Mas? ayo. Kadang semangat. Heeh, digawe apa ora Mas? Nggih, ayo. Iki anu, mari kita. Lah, Kenapa? Nyanyi ya Mas ya? lah. Mengenang zaman dulu gimana? Ayo. Beta, Kang Masku. ada kene cahayu. Iya Kang Mas. Aku kangen tenan ambek awakmu iki, Beta. Aku ya kangen to Mas jenengan ya Allah. Aduh. Aduh. Sarang-sarang lah. Mari kita bergembira bersama angkat budaya kesenian asli Indonesia berdasarkan asas Pancasila angkat budaya penuh kreasi tampil beda angkat budaya terus maju selama-lamanya. Iya, luar biasa nomboni kangen tenan iki. Nggih kula kangen asline nggih. Tapi ya begitulah. Nggih, semoga tetap berjaya nggih selama-lamanya nggih. Kesenian campur sari terkhususnya dan juga jaranan-jaranan semoga tetap membudaya. Tetap jaya. Tetap makanya. jaya nggih. Mas Kolek berhubung sampun dalu, kula tak nyun pamit riyen nggih ta ngoten. Kowe kagem Mas Kolek, kagem Alga Budaya, terus Injih. Mas kabeh aku lali jenenge sapa jenengmu? Terus Mas Rompi, Dewan CS pokoknya Injih. Mbak E kabeh pokoknya Injih. tak dongakne lo waris man. Cik, amin amin. Iya, Pak. Amin. Terus kagem Pak Barni juga mugi-mugi yogane saged wis aku ki ora iso ana. Wes tak dongakne anu sedang kok ndang duwe putu ngono ya pokoke. Kuwi. Saiki kan modelnya kan ngono bras-bras ngono saiki. Bras-bras nggih. Mumpung ngawane ya adem ya, Lah Mas. nggih. Pun matur suwun sanget tak ditang nggih. Jenengan mboten kersa duet karo kula to? Napa niku? Duet anu, Mas. Nembang-nembang. Lah, nggih. Nyanyi. Tapi anu apa jeneng Nggih. teke ki lho Mbak aku ndak patah apa. Teke, mengki saut-sautan Oh, ngono lho, Mas. bisik-bisik ono ngono ya? Injih saged. Heeh. Yes sing roro jenggreng mang Mbak ya. Oh, nggih, siap. Heeh. Siap. Saut apa? Oh, saut-sautan botol. Remuk. Merempul kabeh ndas iki kok. Nggih, Rara Jonggrang. Nggih, Mbak Beta. Injih. Bandung Bondowoso. Aku golek bojo nek Bandung. Tak tinggali aku lagi projo. Sliramu kok
prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita kaya Joko bandung kowe aja maluko perang iki kanggo kuturung rampung bila pati kang Mas Prabu kupolo kamu sida lapo ing Wonosekara tobat-tobat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jagat muka ratu abu pangging damar moyo aku duwe ngaji sakti bondo ora jograk kondo Joko bandung aku terpipir pono Candi sewu sewengi kudu dadi Iya jograk Rara jograk ora munggah waspadano prajuritmu kalah perang kula kowe dadi wanita boyongan Joko bandung kowe aja maluko perang iki kanggo kuturung rampung bila bali kang Mas Prabu kupolo kang wasida lapo ing Wonosekara obat-obat kowe wanita keparan ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu penging damar moyo aku duwe ngaji sakti kamaroso kepogang kudut karo Joko bandung aku terpipir pono Candi sewu sewengi kudu dadi iya jograk
Pripun Mas Adiko? Saestu sampun. Sampun. Kalian. Aku lho sak request kok wis cinta sehidup sekeri barang Mas aku. Niki napa malih iki manggake? Dalem. Bang Wetan. Isi dane yang mana ini? Ya meno suguh. Bar iki warai rampokan ijine wis jam 10. Lho ndak oleh to Mas, Yamine suguh. Ora oleh. Ora oleh. Wayang libukan ojak suguh. Yamine limbukan. Barongan mata beling. Tek dur. Sama sing Mas. Gak iso. Barongan mata beling kang sine koyo oleh. Buksa. Karama Cina. Mangga kuwi ae. Lebih enek saiki kuwi ya. Garam krotok ndek enek. Oh iya kuwi ae. Agar Rama Cina dibakar dalam kaca, walaupun tidak kena, yang penting geleng. Mari bingung kancane. Sepisan ketemu Mangkait dadi laku Anggo ganti Ringan siap dalu Gitar pada jiwa raga Undang rasa Domete sekalku Sabar nggih Pak nggih. Nggih mandhek riyin nggih. Kula tak ambekan riyin nggih Pak nggih. Bari apa wes? Sabtu padita rata ring sliramu dadi sihatku. Mugi Gusti milani tresno It is verbal. All girl Prorita audio tulunganku. Wong bagus sedih laku Jojo lagi Rinda kesian Gitar pada jiwa raga Undang rasa Domete sukaku Ada bisa mungkin
nendi? Lah apa padha nendi? Kuwi pinarak nggone ora ngono kok. Tak kira lah aku apa dikon rono. Arep melok rono apa piye jane iki le? Lah rong mari lho Mas kowe duduk to. Yo, kayak ngono persiapan mlakune rono kabeh. Untung iki mike kabel ya toh. Terus nek mike wireless tak uber ame kono. Terus kober lo ngopo ora ndutang apa-apa kok iso kok uber bareng. Ya kan aku gampang uberi wong. Sudah ya? Ora titik jarimu. Belum dah. Dereng lho Pak, jenengan mriki. Lho sangone lho dereng. Ora, maksudnya lagune lho dereng. Heeh. Dilajengaken nggih. Iya nek ora titik kok. Apa aku kata lo tak ukur nggih. Kesetrum. Iki nyetrum iki domongi kok. Sabda Satya sisianku iki lho paradise alga iki lho Kayaknya kalian iki lho Sakit, aduh sakit. iya Paradise alga. lelo lali. Ono tembange lepung wis dipinangkani. Sudah diaturkan. Muga-muga tatus penggalit atas panglipuring ati, kadang tamu kinurmatan kang tasik lenggah. Nggih. Matur sembah nuwun Nduk Cahyu. Ya. Tak aturke pinarak manggonipun panjenengan jumeneng. Mengko lek ana wektu neh diparingi tembangan maneh. Anggenipun Alga Budaya paring lelipur wonten ing dalu kalenggan menika. Kula sadelah kanca saking keluarga Agung Alga Budaya tasik wonten setunggal tetembangan. Niki kula semanggaken kadang tamu kinurmatan kang ngersakaken tetembangan, tembanginipun napa?